Vokal Limas di bass. Ya Allah,
Sidani Putri ni sopo selamat Lan ibu putri Ojo nangis ya anakku Timbang nangis Anggur tumpah hati Bapak ya
Yo. Terus monggo ditumpak nangi putra wayah utawi putu wayah bopo warsito ponati ibu Sarmi ponati terutama putra menerus ya putrane bopo selamat lan ibu putri ya menawi kersa pinangantene bopo selamat ditumpak nareot surat temenan masuk tris jadi ronde enam merenang rindu jadi rasa ronde enam mama wayah putra wayah lan ponak-ponake bapa warsita nggih gendhing sak lajengipun anyar anyarat kemantene disayang sayang bareng
pistuwek. Ya ini pek pengiling lah pemadet. Buk tendang, tendang. Thank you.
gue sing nyanyi terus mama nggih dikai gending lawas-lawas liyane senam pagi kaya jarane cak Giman iki nggih. Nah, dadi senam mingguan nggih. Dadi iki mang dina Senin nggih senam Senenan. Yo. Gladak gantung tinggalan milot sama sutris aku katitakan takonan sopo Yeah.
Dan apa sih wonten apa telas numpak nggih. Iya napa lali niki wonten campur sari niki. Mesakna tamu niki tepi-tepi nggih. Ya napa Mas Idris? Oh, sepisi tongkas, ini monggo, sepisi tongkas, ya. Kondingi Oh,
Ya, tadi kandung kita tembur nanti begini. Sugeng dalu para rawuh. Sugeng Amir Sandi dibawa mama. Meong petekur.
Madura tak di peseng ngamuk yun. Jaya. Dikare oleh bantan lu niki ngelajengakan utawi gawe tari gandrung Banyuwangi. Anjil rai. Khusus kalang ramalkan hajatipun Bapak Warsito Ponakti, Ibu Sarmi Ponakti yun. Putra penerus gimana Bapak Selamat ye, sesarengan Ibu Putri yun. Dayan. Kulala rai ngunu. Sakdurunge pun gedeng-gedeng kita lanjut nggih. Penghormatan nggih kula tujuaken dumateng ingkang minulya. Bapak Warsito utawi Bapak Ponati, Ibu Sarmi, Ibu Ponati nggih. Sesarengan Bapak Slamet putra penerus kalian Ibu Putri nggih. Sesarengan derek-derekipun para sinoman jalur istri niku wonten Mas Sutris, Mas Egi sing bulan ruwang nggih. Kula aturi miyos tempat gelaran nyumping tari gandrung Banyuwangi nggih. Semoga Bapak Warsito sareng derek-derekipun jayun. Kula-kula lho rai ngono. Miki disekakaken mama yo. Monggo mama. Mama. Injih Kang Ma. Tari gandrung Banyuwangi nggih. Bapak Warsito Ponati, Ibu Sarmi Ponati sesarengan Bapak Slamet lan Ibu Putri, mias tanpa gelaran disukani gending sing paling enak gending napa mama? Ngaten lho Kang Mas, swanten kula niku telas Kang Mas. Nggih disukani napa biasae seneng-senengane Bapak Jai. Nyuwun napa nggih Bu nggih? Sing paling pas nggih mak kualet mama. Oh, terus ini serak-serak titi lek mama pancet enak nyanyi. Nggih, mak kualet yo. Yeah.
Sukati sesarengan Ibu Dukun Sukati. Bapak Dukun Sukati sesarengan Ibu Dukun Sukati. Monggo nyumping tari gandrung Banyuwangi. Iki permintaan saking Bapak sing menawi dereng nyumping nggih monggo nggih bapak lan ibu-ibu sing wonten teng pawon nggih menawi kersa nggih nggih bapak dukun iku ibuke matur nggih arek bapak dukun Sukadine iku lho sing mboten kertas niki saking tutur kandhangan nggih bulan rejeb nggih reoke sekawan jarane 10 nggih. Gendeng ingkang angka loro mama dikei gerigis mama. Thank you.
gerikis nggih. Di menika pamungkasi gending utawi gending terlahir teng wonten tarikan Drog Banyuwangi nggih. Amargi waktu sampun cukup, monggo kandrungi kundur alon-alon nggih. Katake digawa pokok dikliki aja diseteni sing duwe terop nggih. Tak gedong kemata-mata aja lali sing dadi nggih. Para rawuh panjenengan sampun mirsani tari Gandrung Banyuwangi nggih. Sampun menghibur masyarakat dusun Kandangan Senduro. Para rawuh panjenengan kula mirsani pagelaran salajengipun nggih. Niki pamundutan saking bapak tuwa rumah nggih, Ibu Putri nersakake para widodoro widodoro ake cacai nggih, para laura-laura nggih, lanang ora wedok ora nggih. Ngelajengaken tari happy happy so happy nggih. Sugeng dalu para rawuh, sugeng mirsani medale episode diri gending saking kota India. Yo masyarakat Kandangan dilu-dilu nggih. Yo. Baik, selamat malam semuanya. Selamat malam. Malam kurang kompak. Selamat malam semuanya. Selamat malam, terima kasih sudah jawab. Baik, kami Setia Kangen di sini mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Warsito, Pak Ponati ya. Telah mengundang Setia Kangen di sini. Kali ini spesial di rumahnya Bapak Warsito.
setia kawan menghadirkan biduanda-biduanda yang cantik-cantik, zemok-zemok Mbak Enol, seksi. Untuk mempersingkat waktu, semoga langsung saja berkenalan untuk yang nomor satu. Semoga yang dua Enol ini. Kakak karo cekleke. Kulo timo ndak iki sing digoleki nang kandangane. Ceklek. Sing nak lirutek ke. Sudah siap sayang? Sudah siap. Kamu punya nama siapa? Nama malam apa nama siang? Waduh, enek nama malam, enek nama siang. Loh, jenenge mah ditambah ini Serbaguna. He? Serbaguna Panci. Panci, kena gawe ngukus, kena gawe godhog. Siapa kamu punya nama? Kalau kenal nama malam? Iya, malam. Vagina Itilia Jemberawati Ningsi. Weh, yuk jenenge. Madu korona, madu korona. Apa? He? Mudah. Biasa dipanggil siapa sayang? Mbak Lia. Lia. Ngebletek Lia. Lia nyap. Lia nyap, benar. Nama siang siapa sayang? Biasa mbak. Ini awal dikini usum-usuman ya jenengi rek. Jenengi yu nek. Bungi yu iso medo yu selamat. Cak selamat. Selamat jenengi. Selamat jeneng paling penting ya. Penting iku ning KTP ono iku kusukan utang kesanian ya. Mbak Anji. Punya hobi dan kesukaan? Ada gak? Apa? Biasa nih wong kandangan rek, ini aku mulai nang kandangan. Oleh nang toto dure pemapatan kelompok. Biasa banget malah tuh wong. Apa? Kan cacai. Ya gak hebat aku. Befo. Ya toto ya. Mas Iwan di bojoku rek. Di Mas Iwan. Enak jenenge Mas Iwan ta? Laiko, la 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 la. Aduh Mas Iwan. Kagak ndek bojo kaya ngene iki Mas Iwan. Kagak, yo kuwat aku karo mati bataku ae. Engko batakone gak enek Mas Iwane dibuanting. Alamatnya di mana sayang? Lutur kandangan. Lutur kandangan. Wis cukup. Cukup. Monggo berikan nomor 2 yang dekat. Iki koyo spesial iki gak podo dhewe. Iya dong, Kak. Gak podo dhewe.